Dek, dek, dek. Iya, dandan, dandan. Iya, Riko. Ini ngarep dandan. Dandan ya. Ini penyelek, kan apa? Kayak ini. Mbak nggak kayak ura. Ura. Tidak enak aja gitu. Nanti tadi ini. Kandung ini, apa ya? Kandung ini. Lepas kandung ini. Tok-tokan ini lintis. Ketemu dulu. Nah, ya aku wujud. Ini dirapi, orang reget deh. Orang apa? Bangun kan sapa kuwi? Iki ngene anu dandanane nggone dul. Ngentul? Iya. Dandanan nggon wong iki. Ngentul ora ora tebek ngene. Wetene ora nyandak. Eh. Kuwi nganu apa jenenge iki? Spul. Spul eh dandanane. Cek kok ngene sing kok sing kene iki. Eh ya kaya semlocot-mlocot. Heeh. Iki buka kabeh. Iya. Wis lah mulukae. Iya. Ya pun ada sih. Ya. Berapa ni sih? Iya. Tuti uti cewek. Iya. Yes, boleh sing kopong tu. Thank you.
Facebook? Bukan. Itu. Itu udah enemek ya? Udah emas tul. Ayo enemek ya? Bus. Cuci baju batu.